Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kayak apa ini model sok disebut kan nyambut sepeda motornya nyuwun bensine mergo nyileh itu tarifnya ma'aba koil aini kahanannya tetep nak kalong jenenge ja masa apa ini kan aku nyileh sepeda motornya jaluk lah ya zuhud kok goblok ngantimu kadang-kadang mulane jari Sayyidina Ali ngono inna minal waro'i suhton kadang sebab waro'i gue malah digenteni pangeran jadi kadang-kadang gue maksa waro'i malah digedingi so ceritanya ada sahabat nemu kurma sitok ning ratan sitok siji gak wani mangan kuatire sing duwe gak ikhlas Mbak Sayyidina Ali dijupuk pangan kena rabu iki waro'i sing nak kue ra nglakoni malah digedingi mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin to wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kadang mung wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo bojupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon, nak pemilik itu wis murid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to aja sering. Wiling-wilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas ku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditaaluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditaaluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nek nak njaluk iku didik saling tanggung jawab. Nek ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Jogi wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudzoni. Rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon sak donya. Dadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngomong nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat itu oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek kan separuh jeblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Usah ngerokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal waro'i sufton. Ana waro'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Iku tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan dienggo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf sesuatu yang
Kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'athah. Mu'athah ku ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misale ben HP iki tak tuku 1 juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning nggone Ruhin. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro Hen? 1000 Gus, bayar nek. Sesuk Ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap bek mu'athah. Mu'athah itu ulung-ulungan tanpa sekon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'dhum bi sihhatil mu'athah wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'athah. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek Ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalil Ruhin Mustafa, SPD kan gak ono ceritane murid di gurune gak gitu. Jadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Barirah. Nabi itu kan dicetak dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Barirah. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun dicetak dalam putri Barirah, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Barirah wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Barirah, dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Barirah itu cah dalam, terus kadang mau Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan ya yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cah dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cah dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya di hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Barirah mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan. Misalnya Ruhin yo goe teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora rasa pamit udah tawar apa ube. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Ya goblok udah nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojo tanpa pamit. Tapi bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak B. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayarnya sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngiri numpak ke Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takok. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh iki ora bayar wonge ngamuk. Ayo. Nunut. Oh kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sageme ijarah mu'athah, napa ijarah? Dadi ana bek mu'athah ijarah. Artinya maksudnya agar numpak ya ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min amalin amri kodo. Wah, badhe teng Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Mesti jawab bisa apa? Bam.
Mau uang ora usah sok waroi sok zuhud. Kulo sering ketemu waroi, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamune nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus dia mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido sing lomo ora kiai asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisaidil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso biasane bakso ning desa paling enak wis wareg iku muntek 20.000 bareng Malioboro dikentel 40.000. Nah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nak koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke jadi ngono. Tapi misalnya neng tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Boyo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tak sarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai dene 150.000 rumah tangga bakso ya kejupule walhasil jajan umpapan tak 70.000 moron kos-kosan bagus untuk arto pira 20.000 gara-gara bakso. Mergo dene PD montane 50.000 sebuah ki. Jupule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'athah itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini tuh misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone cek akrab, jubli cek wis wasem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wakku ya wakku mas wakmu, baru jubli aku jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah juga jubli. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'athah ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya nang warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Gae mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2.000. Nah, mulai masalah kan baik naripe fauqa samanil misli biasane 2.000 berhubung wong monco dikentel 5.000. Utawa baeke sing kecewa, misalnya ada rugen gak duwe duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, gedang goreng 5. Es teh jebule muni Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol pentuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah utang kudu jawab di depan perkarane. Paham ya? Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halal itu haram. Jadi misalnya ke marung, kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik. Wong apik utang kok ningkrang, Pak ngombe. Mangan Pak, iwaif ayam. Wah, jebule terakhir. Wah. Tahu utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi lha iku mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doang.
Tapi nak halan yo mlete lalas. Wong mlete arang-arang kayak ora oleh. Kalau nate ngandani tiang api-api dibantah. Jadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan mlete mulya, awak dhewe mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo temperamental. Nak tukaran mbek tiang betul bendo. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandani mbek kula hormat. Kana tukaran rasa go bendo, ngono ku mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendo wong wedi. Awak wong awak nek gak go bendo wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendo wong wis wedi. Lah kula bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi tidur aja bedo kayu-kayu to. Gede benda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra ki besar, ono santri ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri sampe wong sing sopan. Kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan, dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi wah, kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roken katokan cekak klambenan rokokan kalau gitu. Wis bagiane ngene iku ora sapa ora. Ngono iku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagian rokok ngarep omah. Gak klambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng ngono wis. Makanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering mlampah-mlampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep arep swarga lan arep arep apa. Ya ben marung. Ben itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak, mulane kalau nu nak ono santri mlete bulet tu tak baro. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai udah gitu. Ora usah komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat itu mergo duwe tabungan iku wis ora duwe tabungan. Kowe kiai sing template akeh iku ora ono sing salam. Mbok wis barno wis. Sanggepe wa rahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulan, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali so seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing naga kowe tenanan. Lah aku tutur aku sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, jadi kalau suwon es pokoknya urip sing gampang ya, mau coba bulet temen. Mergo sekali be susah, orang ge gampang dunya malah fakot asbaha sakhiton ala wa. Jadi wong esok tangi turu kok susah mikir dunya berarti sakhiton ala wa. Berarti orang seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai saat ini ulo suwon, kowe nanti urus seneng ngopi ya ngopi. Nah, saya menghindari bojo, Jadi maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang metu, karena menghindari konflik itu ibadah, menghindari konflik itu ibadah. Ya ono ulama itu jenenge menghindari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak ngire sangka bojo wae blojo kan menghindari tanggung jawab, Gus.
ngindari tanggung jawab adekne di dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di dhuwit ngono kan. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana papa isuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek isuk kok ngopi lho, Lek, gak digane bojomu." Digane Gus, tapi oleh nyukur doer. Kula sedang beda ngawak-awak. Nak ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Jenengan wong alim, serasa nggo bedhos dihormati lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru juga gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna uti maknane ngene. Man disapane wong hazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti fakot khodiba. Monggo teman-teman duka. Lho padha karo ngamuk sapa wong ala wae ing atase. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Ya anahu koron sak temne man kulam yardo berarti rarido sapa man dikodo ilahi kelawan kodoe Allah. Walam yasfir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe ku happy ya, butuhe napa? Happy lupa masalah ya, lupa napa? Masalah. Engko sang ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Mulane kula seneng guyon niku ya tak ilmuon. Jadi kula nggih ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku rarido sapa man dikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfidan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man biqadarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Li anak ulama krana sak temene sakabehane perkara waku akan tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mongko tema kabeh biqada ilah ku kabeh lan kodoe Allah wa qadarihi lan kodare Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfud likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong uripe bodho ilmu wae ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuannya Allah lihat napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika ala wahi yas likai la tasau alama fatakum wa la tafrahu bima atak. Jadi sing ditakdir alim lomo sugih gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dari cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ae. Kena kepen GR Gus Ba iku statusé khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya untuk dunia terbalik mau. Khodime alim makhdume. Nah itu yang perkara kasus sih.
sok khadime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan, nata ati ku angel boten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yen iku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong muk trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditetir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila tasau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe sing mulya wala tafrahu bima atakum ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah damel napa kodok. Mane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma anak sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur do zillatan litabe wa fitnatan lil abdu. Kowe kadung ino nyucup aku nak ora iso nata ati dadi ujub ku som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepaan kasil salaman loro lah aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Ya salaman itu sunnah. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR didek. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nata ati nek ana santri derekno dekne ruhu kowe miriyo. Kula sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering, Kang Pati nggih biasa piyambakan. Kula nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang di supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebih biasa mau. Tujuannya tadi, kalau nggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alimmu mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud, misalnya aku terserah di duwe, lunga ngebis, nggak pernah punya mobil, nggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah, nak wong alim mulya dunya akhirat. Tapi nak kue terlalu mulya ning dunya, nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menuso hati molak malik. Mana Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil mattu. Sing anut kadung ino mergo samina wa atona, sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, meninggi tenan Ruhin meninggi. Ternyata ibu bojone loro utawa anake loro. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misalnya. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya sih itu. Nah, ternyata bengiku Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi raro. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Dikompor muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapunten nih. Gue bolak balik Ruhin bodoh nih kulon masa murah tahu bolak balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kulo mboten saged baturi jenengan. Kulo ora tau. Ora apa aku ya ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih penting. Ya sudah selesai nggak ada apa. Maka itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti tentang sunnatullah wong alim ku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kulo biasa, betul mobil, betul penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoke tahu kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih ya, aja sampai umat Nabi ini jadi dillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Nyuwun nasi tok bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing gayang. Iku yo halal gitu. Aku rapati toiban. Apa rokok dhewe susah opo sih. Nah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten.
Ya, semua syurah kerso salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kerso salam. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibn Abdul Qadir Jilani kalau ngajar itu di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Wiling-wilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama setara. Nah, itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu dia mau mergora nuruti, padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau buhin bujine loro di nunggu nih. Gara-gara wedi, wis terkenal aku nak rati turuti ngamuk akhirnya Ruhin maksa baturi kula. Dengan skala resiko bojone terlantar. Padahal sedurunge terlantar kata bapak parah to. Lah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqtu. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek. Penjal Fatihah.